Nggih, monggo lajenge. Monggo Ruk, ngadut ah Ruk. Rika sing nyanyi kok Ruk. Ayo. Mbah Cakra ngersake bajing loncat. Unjuk katur penyanipun sedaya penyanipun rombongan saking pondok Gerdosawa. Nggih, diaturke. Nggih bajing loncat. Bajing loncat. Ya bajing loncat. Iling-iling. Monggo. Iya bajing loncat. Nggih. Rika, siap? Rika siap? Siap dong. Oke. Ya dikasih Rika. Ada bajing loncat. Apa bajing? Bajing loncat. Ya. Oh pengendangnya. Pindah ya ke priwek. Pengendangnya ke priwek. Kesampluk. Biarin kesampluk protol. Kesampluk. Bahasa Cilacap kesampluk ya, kesampluk. Kesampluk. Bahasa Cilacap kesampluk kan kesampluk. Iya, kesampluk. Ki pada nang enak kabeh ngomong pada kesampluk. Iya. Yuk dikasih ada bajing loncat. Cuman bawa. Iya. Ah sing bawa Mbak Dwi, monggo. Bajing. Mangke sing jingkrak-jingkrak Mbak Dilan. Napa bugun nggih saged, nggih, monggo. Nanti kesampluk protol lalu mirip. Bet. Rene wae, Bet. Ganjelku debok ilang masalahnya Rene. Masih rare dinggo ganjel. Galunggu dadi
Ya mawon. Ampun pinarak riyen, ampun pinarak riyen. Nggih. Menika wonten atensi masuk. Nggih, napa Mas? Saking Mbah Ladang. Menika Wahyu Kidung Kala Sebo. Tak mimirin angsal. Angsal. Tak mimirin. Oh nggih, monggo. Menggis-menggis Mas. Nggih. Mimik napa? Ora ngono kae gentong kaya malah linggih enak-enak ning dhuwur. Ambekane pedhot. Ambekane Nggih, pedhot. pamundutane napa Mas?
Mas mau? Wahyu Kidung Kala Sebo. Kidung Kala Sebo. Nggih. Langsung lawan apa? Monggo. Rika.
Aduh kok Cilacap ya nduk ya. Wah, Ngepit dhewe iki mau berarti. Mabur, Mas. biasane ngepit dhewe. Kula tak ngicipi swantene menika. Nggih. Sinten sinten? Tapi iki jenengan kok. Nggih. Kadang-kadangan makane yo. Dia jeneng monggo. Kula aturi jumeneng riyen. Pun Mbak gak apa-apa, gak usah wedi Mbak. Mun jinak niki mun Nggih. jinak. Nek ketoke nglathak nangger pancal mawon wonten napa nggih. Nggih, monggo. Jaturi mik Mas. Wah, bibit elok niki Mas. Wah, hebat. Saya muda tumaruna nika. Nah. Cilik-cilik wis ana kembange nyetika. Ning kula nggih titip peling. Iki seledri. Titip peling kalih mbake nika. Mbake sinten? Wis pake ben barno wis ngono ae. Nggih, ora. Dadi nyengker napa, Mbak? Lah duka. Monggo nderekaken. Bebas. Ngimbi. Mimi. Agem bawa mboten? Boten ah. Oh, Mboten. mboten. Kayak di Dekat. Sinten namine sinten iki? Kula. Nggih. Kaila. Oh, Mbak Aira. Bapak anu Pak Nganu. Niki lare jenengan Pak Nganu. Iki lho nu anu, anakmu nu. Ndak anake Nganu kenong kae. bahasa Jawane selamat. Sugeng. Pira-pira jawabku sugeng. Niki langgaman apa? Nggih langgaman. Oh, langgaman. Sebenarnya nggih. Bukan celok nggih, Mbak nggih. Rak kesimpen
Wah, elok. Piye to kendhange iki? Piye to? Syukur jamuk. Oh, jamu. Kandakna bapak menong jajal. Elok punya suara mas. Nggih. Suara Tapi wau Enten enten napa? kelintu-kelintune. buatan menong. Nggih. Boten napa. Oh. Sepurane nggih. Kasih ajar Nggih. Yang penting tetap semangat, Mbak. Nggih. Tetap semangat. Tetap semangat. Nggih. Nah, ya Allah. Sampun. Sampun, Sampun matur nuwun. Nggih. Iki wau turene wonten sing badhe apa nyumbang suara pasnya. Nggih. Siap Mbak apa mboten? Mbak Aca. Mbak Aca Nggih. di mana Mbak Aca? Mbak Aca. Baca Nggih. monggo. Kalian nenggo Mbak Aca persiapan monggo kula aturi Mbak Dwi jumeneng. Nah, Mbak Dwi. Nggih. Monggo Mbak Aca merapat riyen minggah Merapat wonten riyen, panggung minggah. sabibaripun Mbak Wah, Dwi. saking Blora kota, Mas. Blora Mustika. Saking Blora Mustika mriyo? Blora Mustika. Lho. Sepot e. Eh, Nggih. Nggih, Mbak Dwi. Mbak Dwi. Mbak Dwi uwi. Aku kok malah kudu. Nggih, badhe nyakan apa Mbak Dwi? Nggih, monggo. Nah, niki spesial hari jadinya Mas Cakra ya. Ya. Nggih, leres. Anakmu kok padha jenenge anakku ki piye lho maksudnya? Masa? Alah. Wah, anakmu ki apa ora gading to? Alah. Lah ya. Nah, iki tak persembahkan lagu ya. Heeh. Lagune apa ya? Tak lelo. Ya. Ojo keken ya. Lah piye lah? Lah boleh. Kok malah ngaleh-eleh. Aja ngono ta sih. Lit. Napa, Mbak? Mbak Tak Dwi? lelo-lelo ledung, Mbak. Oke, monggo. Nah, Terkhususnya spesial Nah, buat ini Cakra. dadi fragmen sing dadi Dik Cakra kae. Mas Bagong. Nah, lelo-lelo dong. Ah, muak aku. Andane gak kuat ket mang ora kuat kok mbok kon terus kok iso. Tak lelo-lelo. Nggih. Lepon. Monggo. Yo. Sinar wahyu laras campur sari. Cerna
Muni apa? Iya toh iki jane. Ilah kemat jane wah. Suwe ora tau petuk bojoku, aku ya kangen ngono. Wis pirang Kalau bojoku soleh. pirang sasi ra ketemu. Alah, 7 sasi ya. Alah, tenono mengko aku nek mantuk ya ora langsung mulai lho. Lah nek ndi? Kuwi hotel. Ngeces. Iya. Kok iso? Monggo, Ih, lanjut. soleh nakal deh. Menceleran bara bisa Matur suwun. Nika wah bintang matamu Mas. Apa? Kuwi lho. Bintang tamu. Nah, Bintang tamu. Kok bintang wong mata? muni binatang tamu kok angel ngono. Kok binatang tamu kok metune macan rang letak kowe piye? Lah nek macane ngene matak go muleh. Halo, lah iki ayo. Oh sekah Bintang krono tamu. nganu kok ya digo mulai. ngoten. Ya Allah Gusti. Gusti. Lah ampun ngoten. Ampun Sing ngoten. mriko ndak plirak-plirik. Nggih, menika ternyata isi masuk juga Mbak Nggih. Sarina, wonten Nggih. lukaku juga. Lukaku. Dangdut. Tapi monggo merdeka. Kalau mau wonten pamundutan ayang-ayang, ayang lagu sing anyang-anyangan niku lho. Ayang-ayang ada ayang-ayang. lho jane. Jene iki Napa? napa? Lukaku napa ayang-ayang. Monggo. Monggo terserah. Terserah kowe. Terserah. Kiki gene yo to jane to. Kok Aku iki mbah kok. kok yo kudu sesek kok. Apa? Wis Monggo. tak nyanyi. Berarti nyekar napa Mbak? Nggih dipaturi lukaku nggih.